Lho, sawan sawan di. Eh Priska minta sing di. Yai. Hah? Iki lho, engko rek mam iki aneh-aneh ora dibangan lagi. Jawab wis gini-gini gini. Heh. Lho lho lho. Lho. Aja di anu itu. Aja. Gini. Dicekel. Tonjoke iku, Pik. Aku mau sole kok, aku mau sole apa jaba arep. Tonjoke iki aja ora dicekel, Pik. Lho, iki ana tonjoke. Heeh, nyekel tonjo. Lho, kene robo iki. Kok ana apa blae iki? Kerubuhan.